Assalamualaikum. Badalah. Dek wingi niku ra sida bodho. Tak kira dek iki bodho. Lah niki jajane niki lho. Wis tak toto niki. Jangan mertamu ngene. Kula monggo dek iki wis tak toto tak lebokno nek. Beritane huwek. Dene bersama kingko bodone bersama adalah yoga. Niki jajan niki ngeten niki, niki jajan niki jajan bodho nggih ngeten niki lho. Monggo lek mampir ngene doang niki awake Mbak Inces nika. Lho niki. Sedilok meneh niki ngenteni buka. Mboten enten wong nang omah. Rene dilek. Alah. Wonge modho anjal nek diparai raro. Ditunggu lek gawean kok nek diraro. Nek bodho ngeten iki bakul-bakul lak yo do rame lek. Sing bakul mboten bakul yo gak rame. Lho. Niki lho pirang-pirang kaleng jajane. Lho. Niki yo. Iki awake wong kabeh niki mboten enten sing tumbasan kula mboten enten. Niki awake wong kabeh nika nggih enten. Nika nggih enten, niki nggih enten lho. Jajan ngeten niki niku nek bodho tok enake. Nanging biasane ngoten niku yo cacah ini nek dikek jajan iki ora gelem pinggir kula niki. Anggere esuk ngono ki sesuk niki penting gane cah lahir batin iki. Halal bihalal. Dikek ngene iki ae dadi cipile jajan iki lho. Emoh. Mentahan ae lek jerene. Cah modern kok. Zaman cilikane kula mangan roti ngene iki ya wah lah. Ngono. Makan roti sing nek kongguan wae nika tak keleti nganti ning cetak kok. Ta saiki kok yo gumun yo. Wong saiki marane niku murah pangan zamane cilikane kula kan larang pangan. Makanan ngeten iki yo mewah. Bocah saniki ora doyan. Oh, yo piye wis umume dilongkas juga sarap bodho. Sarap bodho nih gitu. Iki wis dilongkas wis dodol kula nika. Dedekane pun tak anu kok nika stensil mu tak lapi tok ngoten aja resik. Ya bedang mergawe neh niki. Tengah-tengah ning omah terus niki nggih ora penak blas wong biasa mergawe niku rek wong jenenge biasa mergawe niku tek tengok-tengok ning omah niku ruasane kok kaya piye ngono. Lewung ora karu-karuan. Lah mangken lho ngene kula nek takbiran rame gedeng-gedengan. Dene bengi niku nggih iki sore niku nggih enten. Nang takbiran ning langgar cilik mbah, langgar sitok-tok niku. Ya suasanane gak kaya lebaran. Apa ngono kae esoke ya ngono ning nggon sepi kok kuburan. Tradisine ning ngene kula niku angger lapangan bar dienggo salat Id kalih umpamane ya Muhammadiyah niku lah wong sing bodho dhisik niku ya Muhammadiyah iku Cul Parto mboten enten niku kan dongke aturan dhewe-dhewe. Jamane Parto ora wani ngono nang wani. Lanang tenan jamane Parto wani. Cekel ora mulih kuwi. Nek saniki kan bebas ingin kula angger apa lapangan bar dienggo salat Idul Fitri niku jenenge wis ora oleh dienggo salat neh. Gak oleh dienggo salat neh. Dimbangun tak-tak ngoten niku, do salat ning masjid. Do moh salat niku. Yo ngono kuwi kok. Aku yo ora mudeng. Nah, untuk hari ini ya disolat di masjid, di sesuk itu kira-kira salate ning lapangan salat itu. Sebab iki mang
ora ana wong Muhammadiyah salat ning lapangan gak ana. Dikumpulkan di salah satu sekolahan gitu Mas. Sekolahan milik Muhammadiyah. Iku dadine lapangan sesuk iki bek gitu. Iki mang ora nganu wong Muhammadiyah moh ning lapangan. Ya ngono kuwi, angger bar dinggo salat wong Muhammadiyah ki moh. Wong desa kan salat ning lapangan moh. Mbah apa perkarane ora mudeng. Kok rancang buku ecah iki ya srengenge wis ilang. Wis basa kare sedina tok niki kok wis. Sedina tok niki ya jajanane bagoan. Nah, mari-mari jajanane. Kula nek wong desa ki ora senengane jajane napa? Jajane niku lho nek kula senengane telo. Telo goreng, telo digodhog digoreng. Boten masak napa-napa ya mboten enten iwak niki nek wong biasane ngoten niku kaya wayah. Hari raya kan iwak niki mari nganu bojone kula wonge sibuk ngewangi wong golek dhuwit niku. Ngewangi bakul wong golek dhuwit. Alah dhuwit dikelompokno nganti matek ya. Ngene ae lek kula ki ngono ae. Iki kula dak wis mergawe ya ngene ae lah apa bingung-bingung. Nglumpukno dhuwit ae bal-balan ya setahun pisan kok. Iki sing masak anak wedok. Ngeten iki tok mungkin bukane. Jangan kula ampun ijik kok. Wis tak ngenteni kula ngenteni anu. Ngenteni suling. Yo, terus enten suling kok dengan kula dadine niki terakhir. Poso terakhir niki. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo melok buka Mbah Puan niki buka terakhir niki. Buka terakhir ora malah mewah niki malah mencukup duit. Lah wis monggo.
Untungnya enak. Niki bayam mburi omah. Walaken pun. Nggih niki buka telager kali nggih. Pun telager niki esuk ora poso. Jane buka-bukanan sesuk. Pun kangelan untune wis entek. Alhamdulillah 1 bulan posone ora lowok rampung nganti tutup tekan bodho nggih. Taqabbalallahu minna wa minkum. Sekian. Monggo dateng kene Baguwang niki mumpung enek jajanan. Jajanan ngeten iki. Monggo